Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, piye kabare? Mugi-mugi sehat sedaya nggih. Lan kudu tetep semangat ngangsu kawruh. Lan nguri-nguri kebudayaan basa Jawa. Ngomong-ngomong babagan nguri-nguri basa Jawa, ayo dina iki sinau tembang macapat. Isih kelingan to pira cacahe tembang macapat kuwi? Nggih, leres. Cacahe tembang macapat kuwi ana 11. Salah sijine Durma. Nah, dina iki dhewe bakal sinau tembang macapat Durma. Saka guru wilangan, guru lagu, lan guru gotron. Iki tembang macapat Durma. Coba wacanen karo mirengake rekaman tembang macapat Durma iki. Dipun sami ambanteng sarirani cagah daharangan guleng terapun sudo nafsu kang ngombro-ombro laremek ing tiasi dadi sabarang karyanira lestari. Guru gatra ya iku cacahing larik saben sapada tembang. Saiki gatekna tembang Durma iki. Dipun sami ambanting ing badanira iku larik kaping 1. Nyuda dahat lan guling iku larik kaping 2. Lan sakteruse. Saiki coba itungen ana pirang larik. Banjur tulisen ning buku tulismu. Guru wilangan ya iku cacahing wanda saben larikaning tembang. Bu guru contohke ngitung guru wilangan larik kaping 1. Dipun sami ambanting ing badanira. Wacanen setugel-setugel karo diitung. Dipun sami ambanting ing badanira. Yen diitung cacahing wandane ya iku 12. Utawa saged diparingi strip saben sak wandane utawa suku katane.
Guru lagu ya iku tibaning swara saben pungkasaning gatra. Swara utawa dongding padha karo huruf vokal. Huruf vokal kuwi ana A, I, U, E, lan O. Bu Guru contohke larik kaping 1. Dipun sami ambanting ing badanira. Badanira. Swara sing paling mburi yaiku huruf A. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, piye kabare? Mugi-mugi sehat sedaya nggih, lan kudu tetep semangat ngangsu kawruh lan nguri-nguri kebudayaan basa Jawa.